Assalamualaikum, kembali lagi di channel Makros Family. Nyemprat ya? Ngendi nyemprat? Suket apa tanduran? Jagungnya tunggalnya cek jantan ya, cek kembang ya. Wah, ya bunguknya cek akeh nek. Bunguk. Ora teko mulai tak gani cancer. Penek kawet anu no. Kawet nangka. Ganti tadi Pak semprot. Kan. Apa jaduk congkop. Kene cedek-cedek iki ya semprotan. Enjo gampang tukul. Heh? Rong susan iki sing resiki hari sing dibutuh. Sing resiki hari. Nyapa kuwi karo susen to? Pak Nyoto tas ubah-ubah barang. Lah jono lho En. Randingon-ingon nek. Iki katese gede-gede ra pok terne dulurmu. Arep tanduri apa sidone? Jagung. Jagung. Tok bareng kene. Cek nyapa? Cek nyapa? Heh? Ya ini orang tangi. Kita nyapa nyemprot arep ditanduri jagung. Sukete gampang lemu-lemu. Sukete gampang lemu. Heeh. Ya iya. Sing tanduri Lombok ra urip. Gampang wiju ya. Sukete tapi lek tandurane. Lah wis dhuwur lho semprotan pisan. Dhuwurmu tandingmu lho. Kuwi lho semprotan pisan. Heh? Lho dhewe ora diwedes ora nek wong ngepek ya. Suarane kok buanter to? Konoan lho suarane kok buanter. Lombok cilik apa lombok gede?
Engko paling wis mak garing ya. Degane enak eneh lho. Wis esuk degan. Ngene pas metu isine. Ngono kae wis metu isine. Wis esuk ngono saling dirah ya. Nyapa ra sida pok ingu suket. Ra sida dingu suket. Ayo dingu suket tok. Dibabat tok. Teronge gek rabuken. Ya. Terong. Cak omongan ra krungu lho Pak Nyoto. Teronge gek rabuken. Banter kok suarane. Engko gunung balik nggih nyemprot ngomah ya. Ya. Wis tinggi nangkop ngrabuk ngubat terong ben aja mati teronge. Nak ya. Lagi boleh diluku. Dingu suket. Hah? Oh, piye to cak omong. Dingu suket. Lah kok pok semprot lek dingu suket. Olah dingu suket terus kanan. Olah telong kok. Apa itu betul. Raya ngobong regat. Bangkot jenis prati lho ini terong. Walah gemetal iki. Rasati iki. Napa?
isi keterong. Enggak. Wih, bener itu kali. Biasanya piye to? Tak dulu. Hah? Contohnya gini nyemprot saya enak tak di biasanya penak iki aneh Oh. Itu kuwi biasane. Iki mbok ya paling ya. Sanding sikilmu lho, mati ya. Iki bareng obat suket ngemes Pak Nyoto. Oke. Ben gede-gede. Ben nenek kaya tanduran entit. Bar dimes langsung mabel iki mentian kena udan. Isuk paling ngerasa ngelepi ya. Ituran nggih ngemes jagung ya. Iki Pak Nyoto bar nyemprot suket, ngerabuk terong, terus ngerabuk apokat, entuk enek lombok abang dirai oleh oke Pak Nyoto. Kidul entek ya. Kidul. Iki mau wis mbok rabuk? Apokat. Nak dumil-dumil. Terus arep nyapon neh iki wis oleh kerjaan akeh nek. Arep nyapon neh? Walah, ngerah apokat cilik-cilik ya. Alah, ditane gosok. Pak Nyotar ngerah apokat cilik-cilik ke. Panek apa Sogro? Alon-alon, gue kepleset. Hati-hati nggak semplah loh. Semplah loh. Eman-eman wite cilik kok. Panen apokat telu. Wih. Wih. Untuk telu apokate. Semplah ya. Papat. Alah wis lho nggih kerine kaya ngono. Bergilir ra enak. 5. Pak Nyoto ki mung jan sregep tenan bar nyemprot, rabuk terong, rabuk apokat, golek lombok, golek apokat.
Wis entek. Kok bondet. Tapi kira bener itu. Pak Nyoto hamil lho. Hamil apokat. Minta ini Siti. Nyanyi Siti lho Pak Nyoto. Wis jagunge yo meh tuwek. Lemu-lemu. Nunggu ritan. Lah iki dicekeri pitik ngantek kaya ngene ora konangan iki. Heh? Pak Kadi kok nunggu pitik. Pitike nyekeri uritan. Yo ngalah nyenuk nang tegalan dhewe. Heeh, Di. Nyandi Saima. Nah, Mah, wis paham to? Lah mbok iya nanti. Naitan kono, yo alah awakmu ra kerep jingklong. Jadi enggak kerep jingklong. Yo ngalah Titi. Nunggu pitik nang mahku ae. Ya. Nang mahku. Heh? Gelem nang mahku? Suwalmu lho. Gelem nang mahku. Tak bandrol motor. Amel lagi nomor. Amel. Mbak Intan gak rene engko mulai sekolah. Engko mulai sekolah mambengi arep ngetri kolak rawani. Yuh, yo lah dicekeri pitik kaya ngene. Apa ya sida tukul. Lho en. Kapan toleh nguret iki? Dingi. Lah. Arep nyandi? Heh? Linggo dingklek dhuwur ngono lho, lek ngadeg ra ngoyo. Muga-muga panggah sehat ya Pak Kadi. Bek. Pikira. Mau ora pok tunggu ya. Delokan kaya ngene lho. Kurang kandel bek tutupe. Tambah ana apa-apa ngono lho. Yang dicuekeri kaya ngono apa ya tukul. Cek nyapa sampean? Yah mene kok ngletak. Arep nyandi. Heh? Arep nyandi. Waya pitike kurungan sek lho, Bek. Tapi lek ora pok kurung ya ora sida nguret ra tukul. Alon-alon. Kadi gawakno dingklek nek kursine no kon lha kuwi lho kena nggih ndorong dhuwur. Iki ngurit bolo arepe ditandur. Tapi urung tukul wis dicekeri pitik kaya ngono. Dalem. Ya, Nduk. Banyak apa manja? Kita pangan nih nyanyi padang. Apa? Kita. Duta? Duta?